wis cukup kanca-kancaku ya. Terus setelah iku mau tak paro, nyapa kok tak paro sing setengah arepe tak gawe mbumboni iwak iki. Marai nyapa iki engko lek ku bakar gur nek teflon, aku bakare ora gawe barbekyuan sing asli barbekyuan iki engko saeneke ae gawe teflon ya kanca-kancaku. Wis iki iwake iku pokok wis diumbah ruwesik kae to. Wis mau umbah ruwesik kae terus cuwemplungno ning mengkok kono. Terus mari umbah lah, terus kuwi tak tambahi uyah. Mari uyah ditambahi apa neh? Mrica ditambahi apa neh, Mbak? Ayo. Suwi ramheni yo. Oh, iki ditambahi apa iku mau yo? Iku mau apa teman-teman? Ndak ketok mataku ya. Penyedap rasa tapi sithik ayo jakeh-akeh terus iki tak tambahi apa neh ki ora ketok. Ya Allah Hen, piye to lek nggawe video ki Hen, aku sepurane ya kanca-kanca. Wo iku lho barbecue seasoning sih. Nah, terus tak tambahi apa bumbune sing kae mau ya. Iku bumbune tak tambahi neh kecap kanca-kanca ben rada enek rasane legine soalé mbokku seneng regi. Nah, iki aku arepe gawe apa? Gawe lontong tapi saking aku rasa-rasen gawe saka awal dadi iki segoe tak penyet-penyet sampai dadine penyet ngono engko mari ngono luwebokne godhong diuntel-untel dikei biting terus mari ngono digodhog ora digodhog dikukus apa ya aku gawe sitok ae wis cukup kanca-kanca sunduk ini ya pinter nyundak-nyunduk be sesuk mulih ae dodolan sompil hen tak yo ngono to aku seneng ambek sompil kok malih sompil sepurane kanca-kanca aku kelingan sompil ndek omah. Nah wis ngono welek iki lek ngono. Delok lek kumbungkus welek lho kanca-kanca roh ora. Nah iki mang iwake terus ditapakne sunduk ana ya kanca-kancaku sing tercinta gayane ditutupi arepe tak edit tapi kok rasa-rasen ngedit tak guahe ngene nah terus dibakar ya kanca-kanca. Iku etok-etoke ben koyo profesional ki ya tak lap-lapi ngono kuwi gawe apa kuwi sikat tapi aja sikate sing biasane mok gawe di kamar mandi yo teman-teman ora cocok ora pro kuwi engko nah etok-etoke dipleting ben ayu menik-menik koyo sing masak piye koyo ngene iki lho delok sate ya Allah koyo ngene iki lho penampakan satene ya to ya ora kobong-kobong nemen ora enek ireng-irenge soalé lek ku gawe mek ning teflon ya kanca-kanca ya tapi ora apa-apa nah koyo ngene iki terus grujuken gawe sambelmu ke mau piye koyo ngene iki lho delok piye ngene iki lek duwe anak pinter masak ngene iki ibu